Dari awal buka, buka ning kene. Maaf belum, guys. Coki maaf belumnya bekas ibu. Enak, Cok. Coki. Ya ini gak mau, dek-dek sih mau. Enak, Cok. Tai cowok. Maksimal iki minimal 8,500. Dapat jarak yang ngono. Maksimal beda ya. Dek nih. Iki pasti harus masih beda iki sampean iki. Iki lokasi sampean di. Sampeyan terminal terminal bus Tenggalek kalipur 600 kayak tulikur. Kok kene iki tak kok temenan wis. Terus langsung mesan cek klik wis. Tekene iku aku mlebu dhewe. Langsung mesan cek klik wis nang kene iku. Lek panganan, saiki panganan. Panganan ya. Ya. Panganan iki food. Tak supir iki, lek supir iki cek klik. Cek klik. Lengkap po Mbak saiki karangan iso kae. Iki kan delivery iki mobil lho ya. Heeh. Lah iki delivery tok iki 3000 iki. Apa kuwi? Delivery. Kami akan mangkut depan iki. Lah makanan. Iki delivery iki anu Mbak. Sampeyan pengen ngeterne buku, kok sampeyan nang tekane ra, misale sampeyan rombo buku ya. Cukup nang omahku engko diterne delivery lek tepat. Putih iki manganan iki sekali makanan iki. Cukup dokumen gak sarane? Beli di mana kan beli di mana iki Malidi nah Malidi Malidi dua anu Malidi pemain Malidi dua beli teklik warung iki warung Malidi dua iki jalan iki tau enak tuh iya kontak warung Malidi ya teklik nah iki terus posisinya sampean teklik ya langsung iki iki sampean iki amat iki endur wis ana mate sik kene bumi Malidi. Yo layak lek semono. Wong-wonge kene galeke kene jarakane 12.000. Iki tambahi namane sapa? Nama sampean misale Surati. Isekno pisan datane. Ora iso, Bu. Oh. Kok RT apa Salam Bejo ngene engko takok ngene anu. Kan enek kaya enek mepe no, Mbak. Salam Bejo. Nah, kene engko panganane. Engko sampean pesen kene pesen kene. Saling ini ya. Reng, Pak pesan ayam reng, ayam plus nasi dua bungkus. Wis 10 bungkus ni tak akan bayar e? Anu anu. Kira paham tak? Kira paham tak? Tukar si cincin di korong bulat. Sing beda ni mik bonus e teko pane si cincin bonus e mik titik. Jadi Pak pesan ayam plus nasi dua ikan. Wes. Tengok, saya klik pesan. Ini tak pesan gue ya, kan? Di kalau
fiktif ya. Orang pesenok, orang pesenok kok. Udah ini kadung waduh sih kok, kadung lurah mbak. Dua tal nih, tang aja. Untung pasar ngetan. Anu, penumpang. Ini malah enek-enek anu mbak. Tak proyeknya anu nih, galek Jambi telung juta pira anu. Nanti? Galek yang Jambi. Tenan-tenan iso cocok. Ya kuwi fiktif kuwi, wong aku. Nek ngono kuwi ya. Ya ngedeni ya kuwi. Cuma ya nek iki ngono, jarene galek nang stasiun Tulungagung ternyata ya ora anu diparani dibatalne. Iyalah, mung kubat nang kru. Cok. Ya golek nang pas. Dulunya rapi habis nih. Iya, Mek. Jarak.